kon sing arep jod HP, Pak? Iya, kowe dintenetmu suwene nemen asine priye, Mas? Iki ngono Mas, munyung nang ono mau kebanan mulai. Kene minggir kene deh, jeneng dalan tumbuk motor kowe. Oke. Siapa nang kowe iki? Delok HP-ne. Tak cek dikit iki yo. Delok ki prinsip piye, Bos? Ning postingan mulus. Ya maksudnya orang kan 100% mulus ke ora mesti ono minus. Iki mulus por iki nang postingan ki, tapi donge COD kok ono pecah, ono wis lah mejet-mejet dewek, ikine wis lobok. Tapi nganu iki Iki Mas, sampean ki. Tapi iki apa pecah iki ora jerone Mas iki anu njabane tok, kayak disentuh yo iki normal. Soale mu gigalmu. Udah kepris kena harus COD apa ini malah gigalno 10.000 po ah. Tahu sing 10.000 sing bener Mas. Sampeyan ki nyang nganggo utek ra. 10.000 iki ya iki nah. Nyado-ado ono kading gunung maneh. Kading gunung ki jare bajingan. Mrene mosok 10.000 yo. Dadel kondisi HP niku iki Ya wis sesuai nang ora postingan, Mas, ora sedo mana. Iki kan ya. priye lah nyong ora oleh ganti rugi. Lah sampean salet digalno nyong wis dono ku. Iki murah lu 250 iki le. Kondisi HP koyo kuwi, Mas. Mas lah nyong les iki wis tekan kene lah kepriye yo. Mosok 10.000. Duh. Wis tambahi Ora apa? duit tak jan tak ganti duit bae, Mas. Pala kudu bensin gue kowe bili. Iki kan ora sido iki. Resto.